penasaran kali nawini Pak Haji Bek ini pun penasaran suwi. Nek liwat mriki kerep ijane omah apa-apa tak kira biyen hotel. Badan gua arep nginep ning kene ngono lho. Arep lumpuk-lumpuk ngenteni panen jagung tak nginep kene ngono lho. Tibakno iki omahe wong, tak kira hotel biyen. Lah karo hotel-hotel iki apik iki lho sawang kon jaba malah. Jerune apik iki. Lah mari kuwi kok penasaran. Suatu ketika moro-moro riyoyo sakjuri riyoyo lah zakate lah kok teko kunir tangga desa ku kono krana kunir kan mlebu ana dadi zakat beras lho gitu gitu Pak Lurah. Lah niku towo kok ngendi-endi iki sapa iki aku kok sangar men lan dilalah kersane kalah beliau niki ning pondok-pondok iki ya zakat yo napa-apa sudah koyo apik. Aku tambah penasaran nek wong iki sepiro akhirnya jadi wong niku Pak Haji Begi Gus Pak Haji Begi wong iki jadi apa wis umur apa sepiro kula gak ngerti. Lah akhirnya tiba-tiba Pak Haji Begi ini ngaos kendio kula rutinan malam Selasa. Lo bingung jenengan sinten lo Mas Begi kok jek wenom tibakno kula dugi mriki pisan lho sak bojo-bojone jek wenom putrane nggih jek alit sak yoga kula masyaallah alhamdulillah. Barang kula terang keti Pak Haji jenengan iku lho kok iso koyo ngoten iki tak critani ngeten iki motivasi awak kabeh kula penasaran kali jenengan pun damu kula matur nuwun Pak Haji nggih jenengan ini sudah kok iso sak kecamatan rong kecamatan lho pe ugal-ugalan ngeri tenan jenengan awake dhewe lho kadang ngetri beras tanggane rong omah lho yo tinggi status yo ora wonge teko kowe ngetri rong wong iki lho barwin dilalah sing kok teri lho rodok lali cedok kowe rodok meringos lek mudat-mudat lho liwat yo ora kowe lho ajane lho kowe beras kok mahku no cetuk ngene meringos yo ora lha iki lho bayangno sak kecamatan wis muga-muga pirang-pirang tahun kas ngono yo mundak sak kabupaten yo tenanan lho dekengane pusat kok ST nyelek yo tenanan. Lah kula niku bar ngoten tanglet mboten niku jawabanipun Pak Jibe iki napa nggih niku lho Gus sing nyebabi kula niku saged kados ngeten iki lho panjen iso dakwe tenanan tapi ya Allah uang niku panjen pake dhewe nek kaya gambar bengi ngaji ae kaya Pak Kapol Pak Kapolsek Pak Yoyo ngeten iki khidmah ning negara sing tenanan sing ikhlas sing lillahi taala panjen ngabdi sing tenanan nek kaya Pak Haji Beki kali kaji nggih ngeten iki enek acara nyenengne wong wae sedako-sedako wae zakat sing didumi ora gemen-gemen ngeten iki lho carane nyedekne awak ning Gusti Allah dhewe-dhewe. Dadi aja sampe dadi wong mek maido menuntut orang lain harus sama seperti kita. Paham nggih? Aku